Iki. Kerupuk napa? Wah, kerupuk sambel. Nggih, siap ya. Oh, Lur. Amit, Mbah ya. Tak ndelok kula, Mbah. Iki kerupuk ana sambel. Sambele pundi, Mbah? Hah? Kadhe mundur. Nggih, tak tumbas niki. Iki kerupuk gorengan wedi, Mbah ya. Oh, kerupuk begenggek. Aja panas kowe kameramen iki. Tak jajal sik iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tanpa humble iki lho ya. Ini masih original. Iki beton mriki lho, Mbah, sambel e, Mbah. Enak ya. Enak sekali. Kameramennya jaluk penak. Oke, aku tak linggah aku. Kedik mawon, Mbah, mboten usah kata-kata. Sambel apa, Mbah, niku, Mbah? Sambel pecel. Oh. Niki carane pripun niki? Didulitke ngoten. Oh, iki tak jajal riyen. Dijulitkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tak bungkus saya ngatakan lagi pinter mbah. Gang sale bu ya. Paringi kalah mbah pulang. Kalah. Kalah ini kimon itu kalah pak mam. Enggak. Bungkus mbah sambil mbah. Jadi rasanya inuk sekali. Ini damelan kiambak niki. Sambel. Kerupuk. Coba sampun di. Pencil. Jenengan biasanya sadian tempu di, Mbah? Dinten e. Nggih. Sadian bakaran jagung. Teng pundi? Teng ngarep Alfamart. Teng ngarep Alfamart ya kan. Mbak Mremo ke? Nggih. Mbak ini tuh dodolan jagung setiap hari di depan Alfamart ya kan ya, Lur ya. Ini bukanya jam pinten jenengan? Halo. Bukanya jam pinten jenengan? Jam sekawan sonten. Jam 4 sore. Oh, ngarep pasar ngulaan lur ya. Ini ditumbasi aja jagungnya. Nah, hari ini mremo. Nyuwun akuas tunggal kula, Bu. Nyuwun akuas tunggal. Sing nggih niku mawon. Nggih. Asmane sinten, Mbah? Mbah Wartini dalamnya pundi? Blimbing. Kalau ini berarti sedoso, Mbah. Halo? Kalau ini berarti sedoso. Niki kalau berarti sedoso. Iya. Halo, Mbah. Iya, betul mawon, Mbah. Mbon betul mawon. Aku aneh pinten? Pinten? Oh niki. Mbon setunggal mawon. Niki Mbah. Kayak iki aku aneh. Bon Mbah niku. Lur aja lali tumbasi. Bae nek dodol. Nggih, Mas. Kerupuke, kerupuk gege. Bismillahirrahmanirrahim.